rasa lungguh meki kae digawa. Ya, ngene. Nggih. Nggih, wah jan. Nggih, sembah nuwun katur panjenenganipun Bapak Samaryanto. Pisan lenggahipun punden sepuh sepuh ingkang sami lenggah. Bapak Samaryanto kan ibu kinipun nampi rawuhipun pisan kinasih Kang putra kalih. Muga ing pangajap para madiwasana mangke kayuwanan kalujengan sembodo kang jinangka lulus kang ginayu sedyanipun. Allahumma amin. Nduk wonten paweling pamundutan pamogati Kutut Manggung Pak Riyanto kedah dipun aturaken. Lha iki pas jumbuh suasanane kepenak ning rasa. Iya. Ki gandeng ning bintang tamune sing kondang kaloka Dik Niken Salindri, ya kepareng jumeneng Kutut Manggung berdua, ya ini, diaturke jumbo karo swasana, jadi tak tanjakne nduk, ini ngadekor ini, ya wah jan, biaya iki nek kondang kaloka jan, saka larise, nggone turu telat to nduk mau rada kok kepadangan sing tangi. Pripun Pak De? Kepadangan sing tangi. Kok kepadangan? Oh termasuk besok. Ya meke iki ngren apa-apane jengkengke lho bocah iki. Ya. Halo. Iya. Kuwi kok ora muni. Ya. Nggih. Wis termasuk isuk banget lho lek kutangi. Biasane kamangka ki jam 12 ki lagi isuk. Oh, wong wedok ora tertib. Nggih niki mengucapkan happy wedding, selamat pernikahannya Mas Heri dan juga Mbak Nisa. Semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diberi momongan. Semoga pokoknya wong dadi manten kuwi kuncine siji Pak De. Apa? Saling mencintai, saling melengkapi, saling memaafkan. Terus mari ngono saling apa nih ya? Saling murah senyum. Nah, nggih pokoknya Hiasilah dalam rumah tangga Anda dengan murah senyum. Yen kokean sing mecucu kuwi nimbulke masalah. Langgere guyang-guyu suasana rumah jadi padang. Lah, apa meneh lek guyu nek nggone bojone iki pahalane luar biasa, Pak De. Iki ya kunci saka wong Jawa iki ngono kuwi, saling melengkapi. Mbak Nisa cantik, Mas Heri ganteng dadi serasi. Wis lek duwe anak ki lek wedok ki yo ayu, lek lanang ki yo ganteng. Jenenge memperbaiki keturunan ya kaya ngono kuwi. Lah sampean ki keturunane piye Pak De iso dadi ngene? Ya sing kakung yo ganteng. Lha sampean wireng. Aku wis bacut anu kok Nduk. Wis kebacut biyen keturunan aku kuwi elek-elek. Diaturke jumbo swasana. Nggih Pak. Pamundutan pamogati panjenengan Bapak Slamet Riyanto kesaken Kutut Manggung. Kutut Manggung. Katur punden mopi sepuh sami lenggah kalian DSD monggo Niken Salindri ya. Bawane Kutut Manggung ta iki Pak De? Iya. Kutut Manggung pelok napa slendro? Slendro? Oh. Barang. Oh, barang. Ya. Apik barangmu Dik ya. Sone apa suaramu, Nduk? Sone. Oh, wah jan jamune apa bojone suarane jan. Elok tenan.
manggung Pak Slamet Riyanto karo Udut. Wah wis jan elok tenan. Anggung Pak Slamet dinggungke coba anggungke Pak Slamet kaya ngopo nduk maju rono sing duwe gawe sing duwe omah. Napa nih Om? Dinggungke ora ketekung Pak Slamet sepatus manggung nduk. Ya. Oh ngono. Ya, ngono. Berarti aku rono. Ya karo Udut karo manggung kaya ngopo anggungane Pak Slamet. Nggonge Pak Slamet. Iya, nggungno nduk. Oh. Nggih, sugeng Pak Slamet donya akhir. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nama selamat itu sangat-sangat luar biasa. Oh betul, karena Hey, bebasan Kasandung tetap selamat loh, Duk. Ya. Masih selamat menempuh hidup baru, Mbak. Ini kita kadang munggah ki disalimi kabeh. Ibu, Pak, nggih. Si amit-amit. Niken. Dalam. Mas Manten. Ya. Pripun? Ya. Doakanlah untuk beliau berdua. Iya kan mau Oh sudah ya. Ya. Oh, badhe foto. Kuwi arep dipoto engko ora mari kobong ning kono kuwi. Mari kobong. Ayo Pak, gong Pak. Kata gong. Ora iso manggung, Nduk. Kata gong. Wah. Alah ya Allah, Masya Allah gantengnya ya Allah Pak. Anggungane jan. Kuwi kok bocah kok lancang. Nggih Pak. Karo sing domang gak delojak-delajik kaya ngono lho. Hah? Ya ndak apa-apa lho. Ibuke Coba nek wani karo mantene coba. Karo Mas Heri coba ngono kuwi wani ora? Oh, nek mantene. Ayo coba. Mas Gajah. Berkata kong. Ora mudeng lagune sampean ki aja meksa. Engko wae. Engko wae nek njaluk urung ketekung. Engko wae nek bar tak anggungke tenang ae. Berketekong. Mabuke. Bocah kok. Nggih, monggo Pak. Piyayi kok Slamet. grapyak. Piyayine Ibu grapyak kek semana. Ibu kek sampai seneng ambek Pak Slamet iki mergo Pak Slamet kuwi duwe kelebihan. Kelebihnya apa, Dik? Irenge. Aku Nggih, gak Pak dia. Slamet nggih. Jen. Kong mangga. Kok beda karo sinden Purwodadi kae. Sing Ngapa? sinden tuwak kae ombo ngono ki. Sing ngombo apane? Margo kowe jek prawan ya Dik mula monggo. Lah ya sing ngombo apane? Suarane Lah jembar. suaraku kan yo ombo. Iya. Ya diganti ombo ya. Iya. Mangga mangga. Mangga mangga. Alah monggo. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga mangga. Mangga mangga. Mangga.
iki Ini cilikane. iki sing ngulang sapa lek gak sampean iki. Sajake biyen ning kandunganku wis dikirimi mic dolarane mic mula kok suarane apike ram. Mik sapa? Ayo mic. Ibuku to? Heeh. Oh iya ibuku kan dikirimi mik wireless. Wireless. Terus ke yuk. Midanget Masuk men lewat to Mas kene lho Mas lu diwehi Mas. Oh wis to. Bageke para tamu sampe lenggah. Segen rawuhipun para tamu. Ya, Nduk. Iya, iya. Sore yalah bebek manggo jaluk ombe. Oper DST ganti. Ayo Mbak Desti. Ya, Iki kula dereng mlebu sekolah niki. Walah, ya wis. Kula riyen nika bubuk. Nggih. Ya sak gatu-gatuke, Nduk. Ya. Omben. Terima kasih. Wes, ngono to. Wes getok Permintaannya tuh 2 loh. Oh, permintaannya 2. Apa yang satunya? Satu lagi Sik, apa? Iya. iki perkenalan dulu. Oh, perkenalan. Aku Niken Salindri dari Kota Kediri. Kediri. Oh, cah Jawa Timur. Aku adik Tila. Dari mana? Dari Klaten. Dari Klaten. Oh, bersinar ya. Umurnya berapa, Dek? Umurnya 12 tahun. 12 Masya tahun. Allah. Masya Allah. 11 tahun kok sudah dolanan Aku begini-begini kan kan. penyeluk Mbak Yosin ini gitu ya Mbak Oh, Atila. gitu. Mbak Atila ini sudah 20 piro? 20 tahun. 20 tit. 20 Pos aja kurang gizi to nduk ora iso gede-gede. Ora. Loh, Ora. Mbak Atila iki ora kurang gizi. Apa? Ning aku sing gegeden lho. Oh, Ora no. ngerti to sampean ki. Wong aku ki sinden gragas sak sembarang barang tak mangan. Di sini manggone nggon Lah iki tertentu. kok nyepai kan kabeh. Permintaan yang kedua apa, Dik? Permintaannya kedua rasa Bali. Apa Mas rasa Bali? Oke. Oh, Rasa Bali. Kok berarti turu kene kabeh ya? Ya. Oh iya. Di. Sewa hotel. Ya.
Dikasih yo iki sok gede Pak Pambiyawara. Lezat dan bergizi. Monggo. Kasih bersama Nata Musik katur pertamu keparang nggih sabar sahabat toro, nggih sahabat awis kepareng dados panglipur katur pertamu suregan kan sekeco. Ya. Rasa Bali iki garapan Cokek Mania. Nggih. Seragenan. Ya, Seragenan. Bersama Ya. Ananta Musik Terobos. Kok terabos? Terabas sih lo kok terobos. Mbak Atila ini sudah berapa bulan? Rahasia, nanti kamu ndak pengen. Loh, nyapa? Kamu Iki lah aku wis enek 5 ulang kamu jangan lupa KB lo ya. kabeh. Iya. Sagung para tamu kagum putra sirping pakurmatan lampun to mantes Sidu Tarsono. Para-para panjang kuyung lasitane adicara hengge jenawung pidha kirang meneh kalih mugi diagi pangsomo. Jasad pribadi kula Agus Solikin jejer kinarya Pambiyawara. Mratisaken lasitane adicara kirang sampurna mugi diagung jala nidi ing pangesambi. Sinatan ngaturaken rasa syukur alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Darmanto sekalan karpo hamboyong pinanten sarimbit kairing romot wini bujem karsaking sasana palengkahan jumeneng wonten ing korita sakur saplut tangkap asta miwajawat asto yen tambahing donga pasundharaken wilujeng kundur sanggung para tamu ingkang karsaken kundur. Ya njaluk ora apa-apa mulai Nggih. tinggal mulai. Napa lagu 2 monggo nggih. Poneh. Satu rasa cinta. Kowe Iya. sida foto karo Mbak Iya. Niken Salindri ora? Harus ya. Ndek bengi takok, Pak. Ngoten. Niken Salindri ki sapa ya sok kowe petuk dhewe Oh foto. ngoten. Dadi iki cahe. Nggih, Ya Bu, iki. Saya sing urunge mancung kalih lambene kaya gedang goreng iki niki. Nggih, kula nyuwun lagu kalih nggih. Nggih, tetep Mbak Niken ingkang nyanyi. Oh, nggih. Ngoten, nggih. Yo, Niken. Lagune napa niki, Pak? Bu? Duet nggih? Satu rasa cinta kalih? Kalih welasku. Kali welas. Silakan untuk nyanyi, harus nyanyi ini karena mereka sudah tinggal. Yo. Sesarengan Ibu. Ya. Ibu sinten? Ya Bu Lurah. Ibu Lurah. Bu Lurah, ya. Ibu Haris. Ya. Ampun wangsul sadurunge nyanyi, Bu. Iya no harus. Ya. Mengeluarkan apa? Suara emasnya, Ibu. Monggo. Iso, saged wis iso. Kali welas bersama yang Eh, cantik. satu rasa cinta dulu, satu rasa cinta. Oh, satu rasa cinta dulu. Boleh. Monggo bersama Bu Lurah sama Dek Niken Salindri ya. Loh, bapaknya mau tang pundi, Bu? Oh. Ditinggali piye to ki? Kok gedhi wekku? Ayo, Mas.